pulang ini kok itu akeh nang mangku cah. Aduh, ya Allah aku mang nggodhog banyu karo rong tak paten iki piye to kompore? Masak aku no, gek piye? Gek wis saturung ya. Ya Allah, komporku mang ali rong tak paten iki mau piye kok ngene ngecat. Ini kleset. Aduh, umpur-umpur wong lho yu. Aman iki lho. Piye apa nek mancing Jalan kok ya iki. wong dalan apa? Wedhus kok ngono kuwi. Wis numbur wong Lep nang iki tak iki. Oh alah. Wong kok iso merak wong gak gelem dhewe. Lon, rokok koyo ngene iki lho. Ora sampean. Karepmu. Aku lah mbok lep-lep nang nggon kolam. Arek iwak penak-penak malah. Wong kok. Iki apa iki? Udah sadar. Iki balik kono. Kowe iki kopo-kopo kemblok kabeh.